gandang bleguduk suaru gembel sumarante hawela yen kowe mau takon karo Begawan Durna apa to sababe negara Ngamarta kuwi ketaman pegeblok lan srana apa yang kudu tak tindakake supaya negara Ngamarta iso waluya nirmala Majati jati temamulya. Oh Antasena aku ikhlas menehake aku wis duwe gegebengan lan wis gumana musik ana nyati ning Begawan Durna sejatine Ngamarta kuwi gampang gone gawe padang nanging merga saka gunemamu sing ora kepenak merga saka omonganmu sing sajake ngembe ngias ngilani karo wong-wong Astina apa ing entuk jaluk paripaksa ora tak kandhake marang kowe lho kok malah nesu-nesu iki ngopo to Mbah kowe kok duka ngopo karo aku mesti wae aku nesu karo kowe bayi wingi sore arep wani nundung karo Begawan Durna aku ki pujangga nang kene sakarmu kowe arep muni pujangga sakarmu arep muni nujum sakarmu ning kowe nang kene iki wong neneka kowe nang kene iki wong dediple apa dikira aku ora ngerti ceritamu lho wong dediple piye iki pujangga paranpara rak saiki biyen iki wong ngemis goleke sego sepincuk asatama apa aku dikira ora ngerti ceritamu Antasena gak ngerti ya ngerti Mbak mbak coba didongengke rasa senengane kok sengkune iki senengane bunga nek aku kewirangan apa perlu didongengke Mbak nek aku perlu nek aku supaya damang supaya cetha damang apa senengane ora wis rasa ngono tak diceritake sampeyan biyen ming perkara njupuk lenga-tala saka sumur sampeyan ngrakit suket dom-doman ya ora nganti gendaka lenga-tala munggah dhewe ning dhuwuring sumur disumurupi karo Kanjeng Eyang Dastarata ana piyai kok ampuhe kegila-gila murid terus diangkat dadi guruning Kurawa kowe mbiyen nek ora pamer sulapan nang kene iki ra ndek pangkat ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu lha saiki sikut kok tok babati tok nggo pakan Mbah Putri ayo wih apik tenan apik apa kaya ngono apik ora ya ta mula aku nundung karo sampeyan iki wis sak trepe sadurunge Simbah Dastarata kuwi dadi ratu nang negara Ngastina sing dadi ratu kuwi Simbah Pandhu nanging Simbah Pandhu nalika semana murut ning Kasedan Jati manjing alam pamancat mapan tempat suci sinendal mayang dening para dewa weling karo Simbah Dastarata nek negara dititipke karo Simbah Dastarata sak mangsa-mangsa wong tuaku Pandhawa wis dewasa kon balekke ning wangune ngemut gula krasa legi moh nglepeh kamukten sing semene gedene iki ora diparingke marang pepundhenku Pandhawa ning diparingke karo anake lanang ya kuwi sing jeneng Kurupati ya Pakdhe Duryudana kuwi apa to sok sababe iso diparingke dening Pakdhe Kurupati merga akal ukile nuwun sewu Patih Ngastina merga nek Ngastina iki bali marang panguwasaning para Pandhawa Simbah Patih sengkuni kae ora duwe kelungguhan ora iso slegrang-slegreng nyam kamukten ora iso mangani bondo negara Ngastina ora sugih kaya saiki mula dheweke budidaya Pandhawa karo Kurawa tansah dibenthik-benthike saben dina aja nganti rukun aja nganti campur kuwi kabeh merga politike Simbah Patih Sengkuni apa ora kowe gentenan ora apa-apa kok nek aku kula wis biasa kok dinekke kaya ngoten mula saiki sing nggadhampar Sunan Prabu Duryudana Siwa Ngastina kuwi mung minangka ratu wakil arep kudrating jagat wis dipadha ngerti sesuk bali ning negara Ngastina kuwi nganggo perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun ning saora-orane tata lair sing lenggah Siwa Duryudana batin aku melu nduweni negara Ngastina nek sampean ora iso ngandhake piye carane Ngamarta iso waluya nirmala Majati Simbah Durna kudu lunga saka papan kene Antasena piye lha kok dadi kemanen kowe nunduk aku karung-karung kok saya kemanen saya ngias karo wong Ngastina saya ngilani karo wong Ngastina aku ora bakal menehke apa to ingkang dadi syarat seranane yen Pandhawa bisa waluya nirmala Majati Ngamarta bisa padhang meneh ora bakal tak kandhakake nek ngono sampeyan tetep jarak perkara Antasena kudu nundung karo sampeyan lho selagine bapakmu wedi karo aku lah kok kowe derajat karo wani karo Begawan Durna sing arep nggo menang apa tanteni njaba ya Pak tanteni njaba rampung iki kowe perkarane karo aku diitung ning jaba aku padhangane wani petengane apa meneh rupak wani jembar wani lho syukur arep wangsulan apa kowe
Sampeyan wis marai mangkel atiku. Cetha nek sampeyan niku ora bakal ngandhakake negara Kamarta kuwi isone waluya nirmala Temajati sebab apa? Wis saiki ngono wae. Sampeyan tak tunggu sak bubaring pasewakan, bubar pasewakan ora nemoni aku, goleki nggo nak jotosi nganti omong tak kandhani.